dari Jalan Mongin City 126 Bojonegoro. Inilah 95 FM Istana Radio. Memanise manungsa sejati sesantine mring laku utama lukita mesubuh kine merwi hawalan natsu mrit sampurna lair lan batin kanthi atapa brata gebu lang rahayu ayuning rasa isinya rumantine rinakit budi patarti toto gatine ing jalma lho sapa kae oh monggo ki sana monggo pangapunten dinamit menika rampok ibu di sana kula namung sak rawuh ndika wonten rampok kula mriki kula ngaturaken kasugengan. Inggih kula tampi kanthi bingaing manih. Nggih, ning saderengipun monggo kersa nepungaken kula pun Joko Bodho. Joko Bodho. Nggih, nggih. Inggih. Ugi monggo wasami dipun wanuhaken kula Sunan Kalijaga. Oh, Kanjeng Sunan Kalijaga. Menawi ngaten mboten sisip pawarta ingkang kula tampi bilih ing mriki menika wonten priyantun ingkang asmanipun Sunan Kalijaga. Joko Bodho kula saiki ngene wae. Yen jeneng tetepungan njur kanthi dasam binasan kuwi kok kurang rapet anggone nyedulur. Ayo prayogane saiki, ayo wis ngoko-ngokonan wae, ngono? Wah, lah kok ngaten tes pundi? Ayo wis ora apa-apa to, Lajeng wonten menapanipun malah panjenengan menika kepanggih mawon nembe sepisan kok lajeng sajaipun semana. Joko Bodho, kula ebo becike upama wong sak jagat iki gelem rukun manunggal dadi siji sayuk rukun gilik saeka kati. Oh, makaten yang dipun kersa. Tak kira ora wis tanggap to mbok iki. Inggih, nggih. Ambok wis basamu pidilangi. Kamu ndak ora kepenak ditampa kuwi ya. Lajeng lerangipun panjenengan kalian kula menawa sepuh pundi? Ayo kudu tuaku to, Oh. Ayen kuwi muwuh aku ki ya Kakang,
kosok baline yen aku muwuh kowe ya cukup siadi ngono kae. Iya Kakang yen kaya ngono ya. Rak trep tur kepenak ta yen dirungokke. Iya. Ya sabanjure kowe kok katon kaijenan iki njur keluargamu menyang ndi? Yen keluarga iki maune yo akeh. Nek wong seswa-seswa iki yen dong kaya ngene iki ana sing bali menyang papaning dewi-dewi. Nek titi mangsane saresian dheweke iki nglumpuk kepara rompok semen iki ora cukup Jaka Bodho. Lho, sik. Aku bareng krungu ana tetembungan para siswa iki njur keperanan aku. Kepranan? Ya apa Kakang kali Jaga iki dadi guru ngono apa kok duwe siswa? Ya ora kok jadi guru ki ora. Tapi ngene lho. Aku ki pancen seneng kok srawung karo bocah nom-noman kuwi. Saya-saya bocah nom-noman ki tak weni dedungingan. Yen dedungingan kuwi mangkirane bisa nuju pranatine, dheweke njur krasan. Suwe ning suwe dheweke ora gelem bali kepara krasan nyang ing kadilangu kene. Anjur suwe-suwe saya akeh. Lah, iki tumrape wong sing ora ngerti dikira yen to aku ki paguron. Jatine ora ngono. Ayo mbok menawa dedunginganmu kuwi mau ngemu surasa tegese meranani marang bocah-bocah sing tok dongeng. Oh iya. Iya di Jaka Bodho. Yen dedungingan kuwi mau ora ana karep lan tegese. Iya. Ateges dedunginganku kuwi mau tetes sing banyu dan sing tiba ing tengahing segara tanpa ana gunane ya apa ora? Nanging yen bocah-bocah kuwi mang tak wenehi dedungingan sing dedungingan kuwi mau ana surasane. Tak kira kejaba dheweke kuwi duwe pepatokane urip. Dheweke ora bakal dadi bocah sing tuna susila. Oh. Lah ya mbok yo saiki ngene wae Kakang Kalijaga. Ya mbok menawa ing mangkone kuwi aku lan kowe bisa nyedulur wiwit saiki nganti dina akhir. Mbok yo kowe ndongenga tak rungokne mbok menawa aku mengko kerasan menyang kene ya wis aku trimo manggon nang kene. Iya. Kuwi apa tenan dadi Jaka Bodho? Lho piye to? Wong jeneng wis balung sungsum kon nyedulur karo kowe iki kok. Ning ngene lho Di Jaka Bodho. Wong rek ning aku ki dianggep sing paling tuwa menyang desa Kadilang. Iya. Tur aku ki tak ndarbeni kapercayan Islam. Dadi sing tak dongengke karo bocah-bocah kuwi mau ora liya uga ora nyimpang sangka piwulang-piwulang agama. Oh. Ayo pancen becik to. Dadi tegese yen wong kuwi gelem nyinaoning bab agama, mestine ora bakal kapiran. Tegese ngerti dalaning panembah, ngerti sangkan paraning dumadi. Mestine ngono jalaran sajroning agama kuwi ana piwulang-piwulang wiwit donya nganti tekan akhir. Lah kaya ngono to piye to mula kita kabeh ki urip wajibe kita kudu percaya yen ana kang gawe urip. Iya bener. Anu Adi Jaka Bodho piye Kakang Kalijaga ngene lho. Wong sak lawan si Adi ku lagi. Iya. Menyang ing rompokku iki ya lagi ki mau to. Iya pancen ya lagi sepisan iki kok piye to. Aku ki kepengin banget. Sing tak kepengin iki ngene lho. Kaya dene wong nyidam cempaluk. Mbok ya tadi yen si Adi kuwi duwe oleh-oleh, mbok ya diduni aku iki oleh-olehmu kuwi. Ning mengko ya kosok baline, upama aku ki duwe ora ketang sithik, yen si Adi gelem tak suguhi. Ayo alhamdulillah. Ngono? Mas, lah kok oleh-oleh iki oleh-oleh apa to, Kakang? Ya sapa ngerti to wong sangka lumadoh. Aku kuwi trima wong saka Padesan. Ana awakmu ngono si wis jeneng wali utawa Sunan Kalijaga.
Joko. Awit mengkene lho. Iya. Yen si Adi kuwi Joko Budu. Lairku percaya. Ning batinku kuwi rada ora pati percaya. Lho, lah kok ora percaya? Kepiye nganggo dasar apa kowe? Tembung Joko Budu kuwi adakane mung jenenge wong Jawa. Ah iya, Nanging yen aku nyawang marang sariraning si Adi, kuwi ora mantra-mantra kaya dening wong Jawa, ning yen perlu si Adi kena diarani wong saka Mancapraja. titikane apa kok? Ya begini ora. Dedek piadetmu wae gedhe dhuwur. Nuwun sewu. Grananing si Adi kuwi wae ora padha karo bangsa Jawa. Si Adi, ya kowe nek ngalem lho temenan. Mula aku njaluk kanthi banget. Si Adi ora usah nyoba-nyoba nutupi sekabehing kahanan. Ebo yen si Adi ki gelem bloko suta. Coba sapa to si Adi uga ngendi papan dununging si Adi ing maune. Kakang Kalijaga, Ya, ya pancen kowe wong waskita pancen. Ya. Upama aku ora jujur, ya iso diarani nyangga dedosan. Pancen sejatine nggonku nganggo jeneng Joko Budu. Sik men wong-wong padha ora ngerteni yen aku kuwi wong manca. Pancen sejatine aku wong manca. ora tenan to. Aku wong saka Maghribi. Maghribi. Ya, Anjur asmaning si Adi ki sapa? aku Abu Usman bin Khalid. Abu Usman bin Khalid. Ya. Alhamdulillah yen si Adi wis bloko suta. Anjur si Adi nganti tumeka ing tanah Jawa ki rak mesti ana karepe. Iya, bener. Yen si Adi ki mung langke tanpa ana karepe ki aku ora pati percaya. Mula si Adi mesti sang gawe blakake apa to kareping si Adi tumeka ing tanah Jawa iki. Kakang Kalijaga, sejatine aku saka Maghribi tekan ing tanah Jawa kuwi ya mung nindakake dakwah. Dadi ya ana ngemban wajib. Mulanjur aku ki isih batin-batin nalika kowe ngandhakake kowe mulang agama Islam kuwi mau. Sik. Coba aku tak nyelo rembug sapta. Iya kena. Yen si Adi ngarep ora ketang sak klimah kok ngandhakake yen dakwah. Mongko tembung dakwah ki mungguhe wong Islam sing kewajibane nyebar kaweruh agama Islam. Iya bener Kakang Kalijaga. Yen si Adi ki mung dakwah digene nganti teko ing tanah Jawa. Apa kira-kira ing papanmu kono ki wis ora doyan dakwahmu apa piye? Ora kaya ngono. Anjur apa kareping si Adi teko ing tanah Jawa iki? Aku kepengin ngerteni wong-wong tanah Jawa kang padha ngilut menyang agama Islam kuwi sejatine bener-bener nganggo pernatan agama sak mestine apa disimpangake. Ngono sing Di iya Di. yen sejeneng agama Islam kuwi antaraning tanah Jawa lan ing negara Arab kono ki padha. Oh iya. Iya. Padha. Si Adi mesti uga ngakoni yen to wong Islam ngono nyembah marang Gusti Allah. Uga wong Islam percaya yen panjenengane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dadi rasul Allah. Oh, iya. Ning yo kene kok dadak nyoba-nyoba nonton ing tanah Jawa. Apa si Adi ki kepengin ngerti suasana ing tanah Jawa. Kene wis akeh wong-wong sing padha percaya marang agama Islam. Wong-wong sing padha percaya wujuding agama Islam sing mulya lan suci kuwi mau. Kejaba aku kepengin ngerti jembar ciute tanah Jawa.
kaping pindhone uga kaya dene sing tok ngendikake mau Kakang Kali. Ayo rembukan ki ya karo kuwi wedange disambi kok. Lah sak teruse. Aku njaluk palilah. Palilah. Ya. Ya sanajan aku urung ngerti sapa sing di panguwasa ing tanah Jawa iki aku urung ngerti. Nanging aku palilah ana. Aku kepengin dakwah ing tanah Jawa, ngono ndak karo. Temene kang kagungan panguwasa ing bumi Nusantara iki hamung panjenengane Yang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Ora ana Narendra siji antaraning loro mung kejaba panjenengane ingkang wicaksana Prabu Brawijaya. Oh, ngono. Lah sabanjure yen pancen kaya ngono ya tak borongake kelawan kowe. Ya. Kakang Kalijaga, Adi apa? ngarep mau kowe nyenggol-nyenggol bab agama. Agama ki apa? Cocokan lho iki, cocokan. Tegese aku ora nyenggol-nyenggol kawruhing liyan, mung aku kepengin cocokan kowe kelawan aku. Ya. Di sing mestine pitakon kuwi mau yen tak rasake jroning atiku. Kaya-kaya guyu jroning batin. Nek wong jeneng takon yen ora tak wangsuli ateges aku ngino marang pitakonaning liyan. Iya. Di agama mono kabudayaning batin kanggo nyukupi kabutuhaning lahir. Iki sangka penemene sunah kanjo. Iya. Dasarnya ngene. Apa to sebabe yen to kabudayan batin kanggo nyukupi kabutuhan lahir mokal. Lahir kuwi bisa tumindak yen to ora diperintah dening batin. Awit sangka gaduh ing panemuku antaraning batin lan lahir kuwi luwih tuwa batin tinimbang lahir. Nanging aja kebacut lho Kakang, tegese ana tetembungan kabudayaning batin kanggo nyukupi kebutuhan lahir. Kuwi yen lahire sok muntah, yen batine kuwi ora kuwawa meradah pamuntahe lahir, bakal kesasar. Jalaran ana tetembungan anut njero kleru, anut njaba njur kesasar. Sapa sing dikalahke kelawan bondo dunyane satemah ing dunya bakal kesasar. Iya bener. Iya. Iki tak bacotake. Urung tak lho iki, nggonku cocokan karo. Iya. Mestine Kakang Kalijaga wong awit murite wae ya wis akeh. Iya. Saben dina ngayahi manembah marang kersaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Manembah kuwi ana pirang perkara. Manembah kuwi yen wong Jawa uga ngarani sembahyang. Iya, sembahyang. Yen wong Arab ngarani salat. Iya. Yen aku sembahyang mono ana telung tataran. Jadi sembahyang ki diperang dadi telu. Telung perkara. Siji sembahyang raga. Ping pindho sembahyang rasa. Ya. Ewadene kang pungkasan sembahyang cipta. Sembahyang raga, sembahyang rasa lan sembahyang cipta. Jur keterangane sembahyang raga iku kepiye? Ngene. Yen sembahyang raga kuwi sembahyang sing tatarane lagi teka ing saringat. Oh, iya, nggih matuk pancen. Iya, bener. Jur, yen sembahyang rasa kuwi ora sembahyang raga, nanging durung tekan sembahyang cipta. Awit sembahyang rasa isih lagi tataran ing tengah-tengah, durung bisa manunggaling kawula lan Gusti lan kawula, nanging wis cedhak marang guru sejati. Ki
mungguhe ngaku kok. Iya. Lanjut. Sing sembayang cipta ki sing piye? Ning beda karo sembayang cipta ya sembayang sing pungkasan iki. Sembayang cipta kuwi yen sembayang cipta ing sakwise bisa ning banjur nong sing pungkasan. Lho. Jur nong kuwi piye tegese? Nong kuwi tegese wis ngerti dununging kawula lan Gusti. Saksolah dawane sarwa Allah. Dene wong sing wis kaya ngene iki ing besuke ora bakal kesasar. Oh, awit iya. Wong iki wis bisa njumbuhke kawula lan Gusti lan kawula. Jadi bebasan bisa mati sakjroning urip, bisa sakjroning mati. Nah, saiki ngene di genten upama aku ki mau dodol siadi sing tuku saiki salin tak aku sing tuku siadi sing adol. Ngono. Ya ngene lho ya. Wong jeneng panemumu lan panemuku kuwi dhewe-dhewe. Urung mesti pitakonmu kuwi mengko trep kelawan jawaban. Iya. Ya mbok menawa mengko gaduking nalarku bisa, ya tetep tak jawab. Dene jawab aku mengko ora nyenengke penggalemu ya aja kurang pangapunten. Oh, ngono. Ngene. Aku tekan lho ya. Iya. Sembahyang. Sembahyang lho ya. Iya. Kuwi yen ditampa karo Gustine rasane piye? Ewadene yen ora ditampa rasane kepiye? Wah, lah kok kaya ngono ya. Ya kok kaya ngono piye to? Jero banget ya pitakonmu kuwi. Ora. Ya. Ya tak jawab. Nanging engko nggonmu ngecupi piye? Padha. Ya. Sembayang yen katampa kuwi jeneng pratitis. Kosok baline yen ora katampa sulaya. Tegese pratitis, bener jero terus ing njaba. Sik lanjur kuwi tegese kepiye? Tegese upama kang ngayahi sembahyang mau ditampa utawa pratitis nampa warsitaning Gusti Kang Maha Kuwasa yen dicocokake ing tata lair cepet ora geseh. Mula njur ing kene mau ana tetembungan bener jero terus ing njaba. Ora ngira. Upamane aku menyang Maghribi. Kepengin ngerti Kakang Kalijaga menyang tanah Jawa. Iya. Nanging nggonku merwi utawa nggonku kepengin weruh mung cukup dak ingeti saka ing Maghribi. Kuwi wis weruh. Nyang omah ning bareng tak parani nyang omah tenan. Lah kuwi jeneng ketampa utawa pratitis. Bener jero terus sing njaba. Ya. Kosok baline yen ora ketampa mau ya tegese kuwi luput salah kliwat. Luput salah kliwat. Iya, anjir. Sabanjure bebasan nyandak luput nggayuh tuna. Upamane nampa dawuh ning entek-entekane ora padha kelawan dawuh sing diparinga. Sulaya. Nah, mestine Kakang Kalijaga ya sanajan kabeh para manungsa kuwi diparingi rasa lan pangrasa. Nanging rasaku dudu rasamu. Mula njur sadurunge mau aku kandha nggonku ngecupi batangamu iki mau utawa pitakonmu yen ora cocok
ya aja kurang pasapuramu. Lah piye saiki? Jumbui marang rasaku. Tenan. Ya, saiki sing angka loro. Pitakonku ya ora kok angel, gampang banget. Di Joko Budu pangumbaing badan wadak kuwi kena disuceni nganggo banyu sing resik. Ning kosok baline, Iya. pangumbaing budi kang reget kuwi disuceni nganggo apa? Oh. Ya nganggo banyu budi ta. Lho, banyu budi kuwi wujude ngapa? Ya banyu kang suci utawa tembunge Tirta Narmada. Papane ana ing cethik. Mula wong kang wis ngancik sembayang rasa wis bisa ngrasakake banyu budi saka cethik munggah liwat cetak banjur kandhek ing cipta weruh dawuh kang pratitis kang ing alam donya ora ana nanging sok ana sing tumpang suh mula banjur ora mokal lamun aku njawab pitakonmu sing angka 1 mau ana sing pratitis lan ana sing sulaya. Ya Joko Budu, Piye? pratilane kabeh kandham iku jumbuh karo kabeh pangerten lan dadu ing nalarku. Di Joko Budu ing papan kinakune lati. Satuhune ora ana pawongan sing padha tunggal rasane mung kejaba Sunan Kalijaga karo Siadi Joko Budu. Nah, saiki ngene Kakang. Aku kok kepengin nyang njaba. Ya. Ya ayo mbok menawa iki dikonangi lawan wong sajake kok ora. Ayo padha metu sakjane ning omah wae. Iya. Nyeras pantes golek bawa sing seger. Ayo. Riyup ning isor wit nyamplung kene lho. Ning kok seger, angine sunribit. Aneh-aneh. Bawa ning pegunungan ki ya kaya ngene iki. Iya. Ning kok ngane-aneh lho, Kak. Sing jeneng aneh-aneh iki piye? Jeneng aku ngerti kowe iki wong jen kok tanduranmu kok sarwa nyenengake. Iki ora aku dhewe sing kangelan. Iki klebu kabeh para murid-murid kuwi. Ning murid-murid kuwi anggone padha sempet nyambut gawe mergo sangka panjurungku. Oh, Awit dheweke rumangsani sing dipangan kuwi ya asil bumi ing Kadilangu, sing diombe ya sumber bumi ing Kadilangu, uga dheweke rumangsani besok yen wis pitimangsane dheweke sowan ing pangayunaning Gusti uga dipetak ing bumi Kadilangu. Mula sak bisa-bisa dheweke ngatonke darmaning karo Ibu Pratiwi. iya sak ora-orane Kakang Kalijaga sing dadi guru ya nggone mulang mesti Lho kira kudu tadi ya? Iya pancen ya. Arep kene. Yen to bocah nom-nom saiki ki padha nglumuh. Tegese dheweke mung sendakep ora gelem cancut paliwondo. Mongko para pini sepuh sing padha dadi pangrasaning praja kuwi wis loyo, wis ora keconggah nembah praja. Yen to sing nom ki mung cukup padha sendakep. Negara iki besok arep dadi apa? Coba Iya pancen. maju lan munduring negara kuwi ora ditemtokke bangsa liya, ning sing mentokke ya bangsa kuwi mau. Nggih. Mosok baline Kakang. Ana bocah nom-nom padha nakal.
kuwi Kakang Kalijaga kudu ngerti yen sing salah sing tuwa. Lho, Ya ngono apa? kok kowe bisa ngarani yen sing salah sing tuwa? Lah jeneng kliwat utawa kurang nggone mulang wuruk mula njur bocah nom-nom ki sok kaya ngono kuwi. Kuwi ora bener, Di. Lah piye? Ngene. Jeneng wong tuwa kuwi yen mulang marang anak. Iya. Tuladane ora ketang wong tuane iki brandal, kampak, kecu. Ning dheweke iki ngudang anak ora kelakon yen anak iki besok dikudang supaya dadi brandal, supaya dadi kampak. Ora ta? Ya ora. Kuwi pangudange wong tuwa. Ya ora ketang dheweke seneng maling, ngampak ngecu ning ngudang anak besok dadi wong sing pinter migunani bangsa lan negarane. Ning ngopo sebabe? Ana nom-noman sing kebak pasinaon, sing kebak marang tata susila sing mestine. Ning kok kleru anggone ngetrape. Iki ora kok piwulang ning guru, ora piwulange wong tuwa. Mergo kiwa tengen anggone sesraungan karo bocah-bocah sing kurang pasinaon, kuwi bisa nggawa kahanan alam pikirane bocah ki mau. Kakang Kalijaga, entuk menjawab kok kowe bocah cilik iki piye? Lah kok kaya bocah cilik piye? Kuwi jeneng tata lahir sing tak karepe ora kaya ngono. Wong jeneng sing takon ki aku sing jawabku. Aku ya bisa kok mangsuli nganggo tata batin. Lah, mulane Iya. sing tak karepake. Yen bocah nom-nom kuwi dituduhake panembah jati. Mestine ora bakal dhewekne tumindak sing kliwat wates. Iya. Jalaran panembah jati mono padha karo nuntuni titah dituduhake marang sesembahan. Wah, ayo Lah kuwi. ngono to, Kang. Iya. Lah Kok wis kok wangsuli dhewe. Nah ngene Di, ing ngarep kowe mau kok ngandhake perkara kanggo sucining badan wadah kuwi wong cukup nganggo banyu kang resik. Iya ora? Nanging kanggo pangumbahing budi kalebet nganggo banyu budi. Wis aku. Mongko ngono. Kowe mau ngandhakake yen banyu budi ku mau go kena disebut tirta. Iya, betul, ya bener. Nanging kok ngene. Yen to wis bisa njumbuhi kahanan ki mang ya kene kok ana sing sulaya. Ana sing pas. Ha iki apa ternyata? Oh, ngono to. Sing mesti ngono. Wis resik merga wis disuceni nganggo banyu kang suci. Wis semono kok isih sok sulon. Ana sing pantes. Nah, iki jeneng Kakang Kalijaga iki ora cocokan ning nyoba-nyoba iki. Kok nyoba-nyoba kepiye? Ha iki nek cocokan ora kaya ngene iki to, Kakang. Kepiye? Ya, ambak-ambak ngono ya. Aku tetep jawab lho menawa Kakang Kalijaga kuwi madak-madak. Kakang Kalijaga. Iya. Sanajan budi ing ngaran regeting jagat wis diwasuh nganggo banyu kang suci. Ewa semono sok sulaya jalaran dibegal kuwi. Anjur sing begal ki gek sapa? Nah iki. Mestine sok ngono kae lho, Kang. Ora ngerti sangkan paraning begalan. Yen pancen pangumbahing kuwi kurang resik. Tuladane piye? Tuladane dhewekne wis saben dina ngayahi wajib sembahyang, wis nganti tekan sembahyang. Rasa ning wong mau merga ora ngerti sangkan paraning begalan mlonjur sok sulaya. Lah saiki sing begal. Ana tetembungan gampanging wong ngomong kamurkan, kanepson lan kabirahe. Yen kasucen mono wis trep ing arep mau tak kandhake ya banyu budi utawa banyu suci. Mula Kakang, ing kene aku ngandhakake
Kamurkan kuwi rupane abang, papane ana ing tutuk. Kanepson kuwi rupane ireng, papane ana ing Talingan. Kabiraen kuwi papaning ana ing mripat warnaning kuning. Sanajan dhewekne wis ngancik tataran tarekat utawa hakikat utawa sembayang rasa, nanging yen dhewekne urung bisa mbingkas kamurkan kanepson lan kabiraen, satemah bakal nampa begalan. Mula kang kuwi saben manungsa isih ngumbar gedining hawa pepinginan, kuwi besok yen bali ning alam akhir mesti urunge kelas lak kaya ngono to. Nggih, coba. Padha apa ora? Ya, yen mengkono kabeh-kabeh ku mau jumbuh karo panemuku. Lanjur saiki ngene iki. Apa kabeh-kabeh barang kang tumrap ing jagat iki ana sing panjurung sing jeneng rasa. Iya. Aku ora kok jeneng tekan lho iki. Janjane rasa ki apa? Aku kok ora pati gaman aku iki. Ya sok kalau mangsane wong muni rasa. Ning aku iki ora pati gaman. Mbok menawa si adiki weruh, coba aku njaluk. Rasa ki apa to jane? Oh, ini ki ya jenenge ora cocokan jeneng Sunan Kalijaga kok takon rasa iki. Apa ya pensunan ki njur ponos kabeh kahanan kok ya ora. Kakang Kalijaga, salagine aku ngancik ing bumi Jawa nganti tekan ing Kadiang. Kuwi saben-saben aku ki krungu wong ngomong-ngomong. Ana sing ngandhake rasa kang sejati lan sejatining rasa. Lah kuwi dununge lak nyang rasa lan pangrasa. Dadi ya wis trep yen kowe takon rasa kuwi apa, ya perangane urip to, Kakang. Oh, bener ora? ya, rasa kuwi perangane urip bener. Lanjur apa ana bedane to antaraning rasa lan pancandriya kuwi mau? Wah, lah kok kowe kok ngoyak terus ngene. Ora mungkin jeneng tekon kok. Lah ya kowe kok malah takon pancandriya. Mestine sakjroné kowe ngaye wajib lungguh sedakep seluku tunggal nutupi baban hawa sanga mandeng pucuk ing grana. Kuwi rak ngiwakake pancandriya nengenake apa kang ben KSD to, Kak? Lho, sik to. Pancandriya jenenge wae Pancandriya, Pancandriya ndriya ki arep pengangen-angen. Lah iya. Mongko pengangen-angen ki apa kaya-kaya padha karo rasa kuwi to, aku kok urung pati weruh. Wah, lha iki pancen ngono, Kakang. Yen ngrembug antarane angen-angen lan rasa. Kuwi kudu nampa piwulang wiwit njaba nganti jero. Tembung menterenge jarene yen sinau teori kudu nganggo dipraktekake. Iya. Lah, saiki jeneng ana tetembungan cipta. Iki rak siji angen-angen. Loro rasa, telu nyang pangrasa. Kuwi jenenge cipta. Munjur angen-angen lan rasa kuwi jadine beda, nang bedakake kuwi pilih jalma yen ora Kakang Kalijaga. Kaya ngono. Wah, lha kuwi jenenge ya kebaca to leh mung ngalembono. Anu Di, Piye? ayo semune kok saya awan saya panas rasane ora. Sese oleh ngecupi piye Kakang Kalijaga? Ngene lho, sawetara ayo Bos. Omong-omongan aja mung ning kene bae. Ngene lho. Pancen si Adi iki tak dhewekke ana kawigaten mungguing si Adi Joko Budi. Ini. Ya, pancen jumbuh pangertening si Adi karo pangertenku. Jumbo? Iya. Iya. Ngarep mau tak kandhake. Ngene, ya.
aku kuwi nate keprungu yen to para diwaning ulama kuwi bakal nganake patemonan agung. Bawa rasa ngono apa? Mbok menawa wae kaya ngono. Nyang ndi kuwi? Papane kuwi ning tengahing segara. Loh. Lah kok nyolowati banget Kakang Kalijaga. Ning sungapaning Kali Gresik sakwetane ngampel. Oh. Lah iki sengetan banget. Iki mulo ngene. Jadi aku nggunakake tenagaku sak wetara lak gelem to. Oh iya. Ning si Adi kuwi durung nate diwanui para diwani ulama teges durung nate ditepungi. Si Adi nyelamura laku. Aku mlaku nganggo cara gedemitan. Sandi. Iya. Jenenge nyelamur laku kuwi. Iya. Lah. Anu ngintipo kabeh para dewan ulama sing padha lagi bawa rasa kuwi mau. Etok-etoko dadi tukang satang. Oh, tukang satang yang perahu ya? Lah, yen si Adi wis dadi tukang satang sing kanthi ora dikawis-parani wong-wong ngono kuwi. Mengko si Adi kewajibanmu rungokke apa to sing lagi dianakake ning patemonan agung antaraning para wali-wali kuwi mau. Oh, yen wis ya si Adi bali kondo karo aku ning tak jaluk serambut wae aja ana sing sulaya karo pun Kakang. Lah ning gene to Kakang Kalijaga. Jarene mau Kakang Kalijaga ngandhakake para wali arep padha bawa. Iya. Ning Kakang Kalijaga ki rak ya klebu wali to Sunan. Ning yo kene kok ora dikanthi. Ngene. Mbok menawa kabeh para ulama-ulama kuwi mau cocok karo aku merga tak kira alam adeke Masjid Demak. Iki para ulama, para wali, para santri iki padha sengkut anggoning padha golek uba rampene kanggo ngadeke masjid kuwi mau. Nanging aku dianggep wali sing kesan. Pancen nyatane wektu kuwi aku lagi liwat. Dadi yang tanah Jawa kuwi wis ana masjid. Ayo wis ana masjid agung. Iya. Lah banjur kabeh para wali kuwi mau mojokke aku supaya njangkepi goleke sapa. Banjur ning ndi olehku golek kepeksa tapal kuwi mang tak tumpuk njur sangka panguwasaning Gusti. Lho, sing belalas saka kuwi mau sing sangka tapal kok ya kukuh nganti seprene. Ngono lho. Lah, mbok menawa kanthi dalan kuwi dijaga bodho. Para wali kuwi mang rumangsa tak wadonke mbah kepiye. Sithik aku ki rada-rada disisihke saka sesrawungan. Mula tinimbang mengko aku kumpul dirasa sing ora-ora. Wis prayoga aku ya sak wetara tak ora ngumpul ngono wae. Dasar ora untuk uleman ya. Ya wis yen ngono. Aku tak mangkat kapan kira-kira ya? Ora susah nunggu sesuk saiki uga mangkat to. Awit mbok menawa mengko jam 12 bengi iki diwiwiti. Lho, mengko bengi iki ya. Ya ngono. Aku tak mangkat saiki ya. Puja-pujiku sing bakal ngetutke sak lakumu sia dijaga bodho. Insyaallah oleh gawe ora ono beda apa-apa. Tak suwunke marang panguwasaning Allah. Kali becik nyang omah ya, Kakang. Iya. Sewangan. Ya ini tak aja. Kakang Sunan Benang. Iki wis ana ing tengah-tengahing samudra. Aku nalika semono tak matur yen bakal mejang marang para sunan. Yo Kakang Sunan Benang. Nanging sejatine ora. Njurusno kersamu arep apa? Aku mau arep njaluk ya kuwi rilaning penggalih panjenengan sing kanthi ikhlas lahir lan batin yen tak Sing kok kersakake? ya kuwi nangane marang kabudayan para ulama supaya rancak tebaning agama Islam ning tanah Jawa kudu ana sahe pindaning sapu kudu digendhek pisaning kudu ana ratune sing disebutan sultan kaya dikersakake Rama Sunan Rahmat lan gumalang kabeh para sunan ana ing negara tanah Jawa. Dik Sunan Kalijaga
wis kaya-kaya gelewang, dhewekne wis kepengin gelem nampa marang aturku kuwi mau. Mula saiki karo panjenengan. Kanthi watun pendan iya, cuman kali juga mesti iya. Ngono lho. Kakang Sunan Binang. Yo aja nganti kadukake kajiron penampa. Bab perkara panjenengan mung tansah saben dina ngripih kelawan aku kang supaya aku bisa minangkani pamudhuting kabeh para ulama kang sumondhok menyang ing tanah Jawa. Kakang Sunan Binang. Ing sakawit aku wis matur ning ngersani. Bab perkara aku bakal dijumenengake dadi sultan angratoni kabeh para ulama lan ngesuwi kabeh para ulama. Kakang, yen bab perkara aku didadekake pinisepuing para ulama, aku ora bakal swala. Nanging yen aku dijumenengake sultan, apa ora teges aku bakal nglanggar ngenani marang pangandikaning Kanjeng Rama Prabu Brawijaya ing Majapahit. Kakang Sunan Binang ra wis midanget to. Sabda pandhita pangandikaning ratu kuwi ora kena wola-wali lan ora kena digegabah. Mongko aku kalebu putra. Putra kuwi mono wis dadi pangudang-udange wong tuwa ing besok bisa mikul dhuwur mendem jero. Minangkanana pangandikaning wong tuwa aja nganti mancahi pangandikaning sesepuh. Lho yen aku iki mau njur ninggal ngenani marang pangandikaning Kanjeng Rama Maha Prabu Brawijaya. Mongko pangandikan kuwi mau aku mung dijejerake dadi nata praja. Tegese aku mung dadi adipati menyak ing Bintara Demak. Lho kok njur kabeh para wali njunjung aku kajumenengake dadi sultan. Tegese ku ora mengkang sengko pangandikaning Kanjeng Rama Sultan lan Kanjeng Rama Brawijaya ing Majapahit. Sapa kuwi Kakang? Panjenengan aja mlakosa rasaku. Awit kabeh mau ki panjenengan kudu bisa menggali kanthi wening teta kawicaksana. Yen aku minangkani pangandikamu, aku mesti bakal kadukanan kan Maha Prabu Brawijaya. Adi, Kakang Sunan Binang. Tata rasa? Iya. Tak rasa-rasake. Apa panjenengan iki wedi yen darane nek ana anak wani karo bapak ngono kok? Tak kira ora sisih pangandikamu. Aku wedi yen diarani aku anak mancahi pangandikane wong tuwa. Di. Kanggo kabutuhan agama, yen perlu anak wani karo bapak. Nyuwun sewu. Sapa kowe? Kula tukang satang to. Tuan satang nyarungu wis arep menapa nyampuri barang perkara iki. Nggih. Wong tukang satang wong cilik pindaning cacing kowe ha. Aja nyampuri urusan iki. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Mboten ketang kula tiyang alit dianggep kados cacing. Neng kula tiyang Islam lho Kanjeng Sunan. Islame wong kawula cilik apa kelakon kowe mumpuni kaya para wali-wali kabeh. Kamu ora kelakon kowe mumpuni marang para wali-wali kalbu aku sing putrane Kanjeng Rama Sunan Rahmat sing dikenalake dakwah ana negara tanah Jawa lan aku seseping kabeh para wali. Dereng mesti ajeng kula niku tiyang cilik wajib nyemutaken bilih wonten tiyang Islam. Kaum ulama minjan Sunan Wali ingkang klentuing patrap. Monggo tiyangakeni Gusti menawa mboten gampil kedah percaya manembah lan migunani. Angka kalih anggadhahi raos nedhur ngamalake piwulang agama ngajeni agama siji lan siji. Monggo Kanjeng Sunan dados pinisepuing para ulama kok mboten gadhahi rasa nyedulur, mboten ngamalake piwulang agama. Malah kepara mbombong kalian Gusti Patah kapure jumeneng sultan sami kalian wantun kalian yang sepuh. Lho mekaten menika menapa sampun dipun nalar saderengipun. Tukang satang aja ngoceh. Rasulullah wae
nalika merangi para Quraisy iki ateges dheweke ngawa pangorbanan marang kahanan apa wae. Sebab wong Quraisy kudu dikarnakake ing kono bisa njembarake marang tebaning agama Islam. Padha wae karo ing tanah Jawa. Yen Natapraja ya Yayi Patah gelem amrangi marang wong-wong ing Buddha, wong-wong ing Majapahit iki padha wae Rasulullah merangi para Quraisy. Mangke rumiyin sanajan kula tiyang alit ngertos lembaraning sejarah menika. Mboten kok Kanjeng Rasul merangi kalian tiyang Quraisy, nanging tiyang Quraisy ingkang merangi Kanjeng Nabi Rasul. Lah, cobi mestanipun Kanjeng Sunan ngertos utawi pira. Wonten tiyang nama Umar bin Khattab. Piyambakipun tegel dhateng putranipun piyambak ngantos katelah singa padang pasir. Awit piyambakipun keperanan dhateng gegebenganipun Kanjeng Nabi Rasul ngantos piyambakipun kersa rukun-rukun ngabdi dhateng ngersanipun Kanjeng Nabi Rasul. Cobi ngaten menika menawi panjenengan bombong dhateng Gusti Patah kedah wantun kalian ramanipun menapa mboten ateges tiyang Islam badhe merangi tiyang Buddha. Monggo mejanipun mboten ngaten. Emot lho Kanjeng Sunan. Haning yen ngenteni kaya dina Rasulullah, tak kesuwen banget. Tebane agama Islam ana ing tanah Jawa beda lan pancen Natapraja dalem amrangi Majapahit wani karo Kanjeng Sunan Brawijaya kanggo kabutaning agama iku enggal rancak. Mangke rumiyin cilik digedhekake bodho ditinggalake. Niku rumangsa ketumpangan budi kudune mbales dipirang mboro. Mbales budi mawon boten kok malah ajeng bisa. Tapi Kanjeng Sunan Rahmat Ngejawa diparingi bumi wonten ngampel. Nggih. Lajeng para wali ngedekaken Masjid Agung. Menika upami Sinun Prabu Brawijaya mboten satunggaling ratu ingkang wicaksana tresna dhateng sesamining dumadi. Dados menapa para wali lan Sunan mandhaping para ulama. Sinun Prabu Brawijaya ratu ingkang wicaksana wibawa upami gulung tiyang Islam bebasan namung sak rubungan ya. Ewa semanten sugih pangapunten kedah ngertos panjenengan. Ora hartakon. Nek kowe sajake kekembanganmu nyolowati Bang. Apa ke tandurane klik sandi upaya saka negara Majapahit? Bakal anjli diki marang para kaum Islam kabeh. Ngono apa? Kowe kan Brawijaya. Betul. Sapa kowe? Kula Abu Usman bin Khalid saking. Nuwun sewu kesepakatan. Kula mboten mangertos. Dul Usman. Sakna kula badhe batalaken dhateng wedangan kula dhateng Natapraja. Ketanipun dhateng mriki badhe ngersakaken napa panjenengan? Inggih sami anglampahi dakwah. Oh, tumedak dakwah wonten Tanah Jawi. Nggih, monggo panjenengan kuwaturi tumedak dakwah wonten ing Tanah Jawi. Nanging panjenengan menang dakwah ing Tanah Jawi kagem tebaning agama Islam, panjenengan kula wenengaken wonten ing papan sing lemahe kuwi abang utawa kuning. Kanthi mekaten, panjenengan jejuluka Syekh Syekh Siti Jenar. Nanging kula nyuwun, ing bab prakawis wedangan kula menika kula anggap bocor. Nanging menawi panjenengan bocoraken dhateng para kawula alit sumrambahipun ngantos dumugi kawulanipun Kanjeng Sunan Brawijaya. Nanging menawi panjenengan primpen boten bocoraken ateges wedangan kula menika boten bocor. Nggih, kula ngesaken. Pepindhanipun nek mboten bocor ateges prau kula menika dipun tambah kalih lemah bang inggih pian sasedina. Nanging
yen bocor atus lemah bab emoh kanggo nempel perahu. Pripun? Nggih, sagah kepareng kula ngayahi badhe pados papan ingkang sitinipun abang. Ayo ngaten monggo minggir.